napa ki di ingkari. Ora semang dilakoni. Aja kaya MC-ne. Ya itu mosok. Ya. Terus karanan marati siwi akarono karenan mardi siwi. Iki tembung sing apik kanggo ngandani anak. Karenan mardi siwi iki kalimat sing apik kanggo ngandani anak. Ngandani anak iki nggo tembung sing apik. Ora nggo tembung sing kasar. Kuwi. Aja kaya ayo kuwi ngan bocah-bocah. Yo, terus sinawang res mining sinawung resmining kidung tembung apik kok suarane jago yen wayah esuk kaya jago kluruk. Kaya jago kluruk swara sing paling apik. Kaya jago kluruk. Heeh, nang wayah esuk. Kae diibaratke kaya swara sing apik iki kaya suarane jago kluruk nang wayah esuk. Swara sing apik iki priye to, Dik? Maksude swara ngene, jago kluruk nang wayah esuk iki gawe pangundang-undang marang wong supaya manembah marang Gusti sing Maha Kuwasa. Oh, dikon salat tahajud ngono kae. Angel lho nek prenut cara iso ngene ora cah larang angel iki ngene iki. Ambek tekan mudhar ngene. Wis mulai. Aku iki wit mau apa mangkat lemas wis jengkel lho, Dik. Jengkel piye, Nak? Lah wong dalan ditutup ora dikandani. Dadak mang mubeng mau arek tak gorok ngono wae ora entuk. Hah, ya mulane sok matur karo Kakang Wardi. Lah priye? Dalan tutup iso mbukake pas pokoke pengalaman. Oh nek dalan ditutup kok iso mbukake terus piye? Halah soke. Ayo to Kang. Dalan apa, Pak? Jengkel kok arek tak gorok kae lho men iso. Ayo karang gek nganu kok ono. Dadi ketundan kuwi jamane maju. Ini dadi dalan apa-apa iki saiki gek dibangun kok. Dalan motor diambakake. Dalan sepeda motor diambakake. Dalan bocah diambakake. Tegese sing bocah cok ge sekolah lho Mas. Dalane apa lu mangsamu? Kowe ya kok. Iki streaming ora entuk saru. Dalan bocah sekolah iki lho, sekolah dalan sak meter lah ala banget ndur diambakake men gampang nek pas sekolah. Aku ki ngerti ora kuwi. Aku udu. Ya udu. Ras iki streaming. Ya streaming. Wegah aku nek saru aku. Tekan kene iki arek bendingan opo ora dadak tawa teko dilekasi ya sindene bisu kabeh wong pancen ora iso. Santai wae. Nggih. Iki janjiku kok nek aku dipotong tak gajul siji-siji. Tur nek ngono nak. Upama sampean iki gajul bocah-bocah iki aman. Ora-orane gagar otak kono. Kok iso? Ora. Terus mereka tarata pekartining ngelmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa. Wah aku meh weruh mau kuwi. Apa? Ana sepeda iki kanca-kanca ki nggawa aquaspa padi kono. Arek dibalangke nang kene. Mesake. Gombalang para-para. Aku wis saka Kabupaten Padi kono. Agama hagaming spesial kanggo Mas Manten, Mbak Manten, Mas Besan iki mantene isih enom sing supaya isih do enom kono. Tenan iki. Iki mantene kinyis-kinyis kabeh. Heeh, dadi isih enom kabeh bapak ibu isih. Ayune kaya aku lho, Heeh, nek kowe lak ayune ki wis teko ora lumrah wong. Jur maksude
Jur maksudnya piye? Kaya widodari. Kok terus selalu merawang ki anggepe apa? Widodari. Kaya ndarani apa? Jenengan kaya unggal jenis suwe ra tau ketemu sepisan kok jarek kaya ngono. Ora no aku tertib saiki kok. Tak kempit sisan. Apa? Piye iki? Yo, dawah napa nderek? Nadyan aku bocah kuno. Ingkang among tamu sumangga setunggal bokos tunggal kasuwun nderek foto bersama. Bapak Ibu ingkang among tamu kasuwun setunggal bokos tunggal nderek foto bersama kaliyan teman-teman salimbe. Keluarga saking Gerotan. Ingkang badhe foto bersama setunggal bokos tunggal. Kalian mbok menawa ana sing kepengin nyuwun lagu ing sak mengko, lagune apa nggawa Nawala utawa WA utawa apa beres. Muga-muga kanca-kanca Presdanada saged ngudani pambul saking kanca-kanca Gerotan. Nggih, lha iki piantun Gerotan ning aku ki mau goleki wong siji ora ketemu to. Sapa to? Man Gita sing cok gawe ke wayang produse lho. Ayo. Mboten nderek. Oh, Man Gita nembe ditilar. Ayo. Lah itu kok ngarang wae. Endi? Sapa? Oh, cocok tumbak cucuang. Ndemen laras mantane Man Gita. Cocok tumbak cucuang. Man Gita iki mbiyen pancen pacare aku lho kowe. Sapa? Man Gita. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Terus innalillah. Aja ngono, Man Gita kaya ngono ki gemati lho. Apa? Gemati angger biyen jaman Kurono ki Man Gita ge mlethek-mlethek apa ki jenengane kerambile lho. Angger ana kentose sing kirake cekolke aku. Terus apa yang nganu ngono aku ngerti. Coren jenengan sing ndek pacar ndek bojoke ora bagus ora apa-apa. Sing kena dapusi. Ya ora. Masa aku pacaran Roman Gita lak ya. Yo. Apa kowe ra kelingan? Sing
Sprite. Iki difoto arge story. Ono Sprite kok rasa kopi. Sprite rasa kopi. Ono Sprite kok rasa Kopi jare. Nggih, niki teng mriki ya karawan MC-ne Grirotan. Asmane. Nek ra kleru ki Mas Priyo apa sih? Kok Priyo to? Nggih. Aku dadur tindak rene. Aku mal mau gak ngiling-ngiling lho Mas, sik jenenge sapa ya? Tindak mriki to. Kanca seniman kudu tindak rene. Iya no. Seniman kok ora tindak rene, ngerti kancane nyambut gawe kok ora aku bali masak angin 3 dina 3 bengi. Kok terus elek tungane. Tak kesek ya, Dik. Nggih, yo. Apa kowe ra kelingan? Sembah nuwun Mbak Laras, ngambali Bapak Ibu ngerantos ingkang nembe tedak citra kalian Bapak Ibu among tamu kasuwun foto bersama kalian teman dan sarembet setunggal muka setunggal. Katur dateng para Bapak Ibu, kuntur dateng kanca-kanca prastian Anda. Yuk langsung ke mono Mbak Dwi kasuwun semeneng wonten bebanggil menika. Yuk, so.